rasane wis ora donya pengen ngombe rasane mandeg neng gulu Gedang telo bisa kena kanggo
terima kasih semulan guyu tuntunipun monggo. Lho. Iki ketoke asline. Ora ngono ketoke kok Deeng. Apa yo? Kakek anu Pak Teki. Deeng. Lah iya asline kowe dhewe lho Mbak iki. Asline iki berarti Pak Teki. Ya ampun. Rebutan iki. Lah ya ben aku tak ngalah lho, aku tak ngalah. Rebutan Mas Mus ceritane. Gonta-ganti mesinane durung mesti yen dadi jodone akhirnya dhewe dadi rondo sapa Ade nyedek Mas Gondrong. Mas Gondrong disukani lho.
Masis loh. Mas, Masis. mosok luntur. Iya. Rekening, wah rekening no Gak, oke, Mas, baiklah. gak dek wis nyimpen rekeningku. Iya. Rekeningku urung enek to, Mas. Urung enek to. Tiba Nek kita wis tahu transfer aku. Wes. Ah. Heeh, piye? Heeh. Oh, yakin. Oh. Iki gak dilaku to Mas sampean? Gak duwe. Ora. Mbok yo joget ayo lho. Wis. Ora. Ora Mas. Ora kan Sik tumben dina iki puceti ngopo, Mas? Oh, capek, kakean job. heeh. Lah, kurang duit ya ampun. Iku tenan lho Mas, engko tenan lho Mas, dongo lho ngono kuwi. Tak dongake tenan lho. Mokal nek masuk kurang duit. Lah iya makane. Ora. Maksudnya kurang duit piye coba? Oh. Oh, maksudnya dana kenakalan. Apa wi? Apa wi? Dana kenakalan. Oh, saiki wis anyok nakal. Sasuwene karo tari lho. Lho kok ambek aku meneh ya Allah. Iki kok nek nak krungu Mbak Teki lho, wing hati-hati lho. Saiki ora krungu. Saiki ora krungu. Rada budek ya kayak. Saiki lagi Wes. bubuk ngantuk Oke. deh. Ayo gek nanti Ayo, ramongke gak awake dhewe lungguh. salah tok lho nggo. Gonta-ganti pasangan masih yen dadi jodone ana kene ayu dhewe tikane dadi rondo limo anake wis diaturke Kono ya Mas salahku, ya. pengennya terus mudun.